Setunggalipun pamundutan saking Mbak Putri, nggih menika wonten bojo loro. Rena, rono lho, Nduk. Kok malah ngingklik mulih ape ngorinti lek kowe. Lah rono kae. Mbak Putri ki lho duwite bar dijolake karo bakul sosis kok. Aku metu ndi iki? Iya. Yuk, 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 yuk. Iya. Yo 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 yo. Abang biru lampune disco. Awakku lamun matur suwun duwe bojo loro. Bojo loro. Bojo sing ana. Bojo sing ana. Jaluk disayang. Jaluk disayang. Sing tuwon jong wegah ditinggal. Terima kasih. Yo, saya Nduk. Oh, tak prekornya, Mbak. Prekoran nih, tak prekoran. Kita turun. Yo, yo. Yo, pikir bukuwe. Stor, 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 stor. Nah, bingung atine. Lho, delok iki lho saweran, delok saweran. Lah, matur suwun, Mbah. Yo, delok iki. Berkah barokah. Asik. Bro-broan sawerane. Iki jenenge Mbah Jawul. Matur suwun. Asik. Wis kene dikosek kok, Mbak. Matur suwun. Nggih, matur suwun Mbah Jawul. Iki mlebu dhewe iki. Iya yo yo. Abang biru lampune disco. Saking Mbak, awakku lemungas duwe bojo loro. Bojo sing ana, jaluk disayang. Yo yo yo. Sing tuwon jur wegah ditinggal. Yo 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 yo. Sirahe kowe ora bisa tur. Yo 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 yo. Andem rasa, aku andem waktu. Andem waktu. Mikir butuhe, Mikir butuhe. mikir belanjane. Mikir ganjane. Saiki Yo. kok atine. So so so. Tolong dino, Tolong dino. oleh mrono. Tolong dino beli ning kene. Sing sedino, Sedino. kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. Sing sedino kanggo Sing wong kersa. Yo. Ya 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 ya. Matur suwun Mbak nuwun, Mbak Uti sampun dipantau Matur dalu suwun nggih, punika Mbak, Mbak. nggih.